majikan panen mantul ya. Sedihnya masa awal. Kuwede guys, kuwede. Sekolah Lombok guys, Lombok aku setiap pirang-pirang Lombok. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini sawah guys? Mek nganu pecing ini. Mek telau, ki adem banget. Kan rasanya wis adem guys. Jadi aku senang banget. Jika nak sawah terano, nanti guys. Terano, iki aku nandur bala buah kayak sirsat jodoh nuk kene tukul mungkin guys tanduran sirsat iki apa jenenge daun pepaya diramben celekane kali iki wali wol kono guys sing tak delokno sing sisih guys telane aku mek sing godi-goding kok guys yes ana nak mek engko ana plastike nek kono jebul gelo guys godi. Guys, urung gede iki ana walai barang masyaallah ku gede banget ku. Jeruk guys aku rak kerudung ning sawah guys ku. Jeruk mandul. Aga guys, nerak sawah wis keluyuran sawe majikan guys. Bual kok sayur guys aku ku mampir apa re? Telor rambet guys, iki kan delok sawah. Mangi iki aku guys. Pemek kemangi sithik digawe apa re mecel tempe mecel iwak lele nak dhewe ini saya mecel lele ya guys kene iki ora iso mecel lele guys mecel iwak biasa iwak kemangi ini masa Allah kemangi tak sembrono guys. Sapa sing gelem guys, tak wae guys, tak kirim guys. Kemangi Indonesia ya, anak. Kemangi Indonesia ki enak Indonesia, tenan. Wis aku mek sithik wae mondhe wis disayur akeh. Iwake abang-abang iki cilik-cilik guys, majikanku. Anu nek kene kuwi iwake. Cuman dhewe biasane nek anu ya waki guys, waki iwake. Jenenge iwak apa guys? Iwak emas ya. Dure dikeki kangkung, dadine adem. Masyaallah, sawe nenek dulu guys iki dikurungi. Pinter banget ya carane ngene ya nanam dikek yabuk bareng. Jebule iki wis rata wagi guys. Sayur nek Taiwan ku mahal banget guys, tenan. Ubi yo wah kok iki jus kemangine guys kula Lombok guys, Lombok. Lombok aku sedikit pirang-pirang Lombok. Ayah, sono ki nanam Lombok iki baris kono baris. Apik-apik ya guys, tenan. Sayur sawi putih iki. Kok sampe ngene ya Allah. Dalane ngene iki sawah majik semai buaris. Buaris guys lanjut telu guys. Dure wapi jabane iki walek. Ku ape ngadai bismillahirrahmanirrahim. Ngadai telo sing gedhe. Iki telo sing gedhe guys. Milah yo njeng sing gedhe ya guys. Ya mbek sing cilik bareng guys. Mbek sing cilik. Engko cuok. Terus ya apa para guys. Inilah ya sing apik ya guys. Sing gedene. Gedene kayak aku guys. Masa awak gedene. Ngerampok telo udah bilang majikan tadi guys, dibilangnya sana ambil anu bawa tas gitu. Sampai mulai. Kebunnya sawah sebagai majikan dulu ngaku apa sambil kena ambil telo iki nek kene ya wakeh mas mah sampai ditukul ngene iki mah iki digawe tandur apa piye iki jabane walik jurune tapi jos ya guys sampai sing tukul iki re oke telo kok sampai dibosok ya oke guys susah yuk balik guys balik terima kasih dukungannya. Pada
aku di aku engko terus pulang terus masak nek tempur dua por ya guys. Sang majikan aku guys iku. Sing tak terak-terak iki mlebu rono mau guys. Lanjut guys, lanjut. Ngene ketritisan dikai ngene iki ditambahi api ya guys, ditambahi ngene iki. Iki besi apa jenenge iki guys? Ku daun kates, Pak. Daun kates buahe naga sing ora iso woh iki kembang wingi guys tak shooting. Tingkat ngene iki ya guys, omahe majikan ku baris mongke pamitan lunga guys. Dolunga shooting-shooting. Iki lho mah daun kates wapike ngene iki tak rambeni jelekane. Ramben yo Mas, ngene iki kemecer tapi aku wedi guys. Wedi lah woh iki, lah woh. Lah woh, pokoke lah woh guys, lah woh. Ngepe banget bet telurin ubi daun ubi masya Allah ting kayak bersyukur ya guys, bersyukur kayak semprol yuban mau cenek sawah guys kan gede guys kalau guys nak sing pasar malam ki naik kene guys ku mebeli apartemen sing buru-buru iki ki gaene buang sampah kae nggon aku guys kae ketok pom bensin kan guys biru merah hijau iku cedhek cedhek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup semini ya pemirsa, aku lanjut masak pemirsa dan ngolak. Bye bye, love you, thank you guys. Buah meneh kone majikan lah panen buah teko ngene saudara wedine ya Allah wong guys. Kulo nenekku ngeremil guys, ngeremil. Ngeremil juwe jie karo ngelayek. Tak nek dapur sambil ngomong ki ngene iki guys, wes lah. Ngulak-ngulak teko sawah sarapan kulak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup semini ya pemirsa untuk no masak, lanjut masak, ngolak, dan jangan lupa subscribe, komen, like, share. Terima kasih, love you bestiku. Doaku sehat selalu, dimurahkan rezekinya, berkah barokah. Kayak gini pemirsa, telone ki majikanku gede-gede. Tadi kelamaan tukul sama anganu yo dijarno pemirsa, mending yo dikasih orang ya pemirsa. Bisa buat cemilan kayak gini. Wah, love you, bye bye.